Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Ismail Sakal Budal. Langsung apa yang diinginkan Mbak Isma dikabulkan sama Pak Riko. Neng kene lho Pak. Pak, neng kene lho Pak. Neng kene dikei nek bok kan nek payone ana ya. Dingi mek. Dingi jare mek pring mono. Kayu ki lho, pring petrumot. Lah kayune sapa? Njaluk makni. Iya makni nggih. Aku dikei warisan. Warisan dadi dhuwit sumben gembrayah muga-muga. Dikei kowe njaluk. Aku dikei pitik babon mae karo anake loro cilik-cilik kon ngopeni. Dikei ular-ular iki aku pengen ngopeni kuwi ora kei wedhus sama sapi. Pitik. Lah, ki bojoku ape tak kon mumpung rung budal. Ngewek kandang pitik. Bok ngono ki lho, kaya Sak piro supane? lah pitike maem ki ya ning bok ngono kuwi. Iya, njogo. Lah ya bok kotak piye? Tapi sing gedhe dikek ning jero. Gak ketiru. Mana ilang colong malih. Sak piro? Yo, gak roh. Dara yo. Sak piro, Ji? Dara sak Cilik kok gedhe ya? Kan bosok jere. ora roh. Asu. Nek gewek nganggo apa biasane? Kan dicampur, kan yo usuk. Dara yo kuwi. Kuwi ki rujak, ora kena dinggo. Kan yang njaluk Denny. Wong kanggone ku Dara yo. Wis ngono. Iya. Cara sing gedhe-gedhe ngene. Kowe apa melok? Gede, ndak nganggo gede piye? Pleh-pleh kok rene jupuk dhewe. Iya wis. Iya ning kono. Ngene gue. Yo. Sampai. Den. Aku iki Eh, kudu mangan. oh lah cangkeme iki angger Silete lho karo pesta. lambene iki angger mari ya kok ame-ame njaluk wis budal sakal ke mari dadi kala. Aja budal sakal kene mari mendem. Ah wis aku pe nerusno pekerjaanku. Lempit-lempit gombal terus lem. Wis dan dilempiti. Mungkin kita kan Fresh enteng awake cementeng kok ora metu. Lah kita di rumah saja. Kok lah aku pe nang gewek. terus nang Yo, wis yo. ya, Alah wis kowe tengket. kok so jaluk di. Nek kurang kan sebut rene. Yo. Wis ngape iki lho dingo gewek kandang pitik buok. Dapat warisan tak terduga dari mae kalau. Mak aku makasih mbok kei warisan pitik. Deni itu warisan apa kan mbok kei je. Pedus aku yo ngono. Apa ndi mak meletek, Mang? Oh alah lah yo iki lho dikei sabun kumbahan piring. Wis terima kasih mae. Aduh. Ape open ki kok sadet sanyet. Ya. Ning ndi kowe? Ya. Kok nek anu mek neh aku. Duh, segede yo. Gorene kabeh bar balekno. Wah, lah iya kok tak jebukno. Lho lah kalau main duwe. Ndi, Mak? Iki ojo bae karo pemirsa kon guyu ngene. Mumpung masih di rumah kok. Ndi Mang gathoke? Gapuk lah kayune dhewe ndi? Jare enek kayune dhewe. Penting dadi. Dhisik ya tahun duwe bok
wis reot kabeh kok kaya mbah ning ndi. Wis dibuak kabeh soalnya kopring. Itu sambung ke kayak gue panjang sama. Rono lho ya, lah dawa rono. Kok kono? Kuwi ya? Lah kuwi guys, pitike kuwi lho. Anake kaya loro kuwi. Oh, kowe melak aku saiki kowe. Riting. Betok. Ngulik bojo. Galak apa ora iki? Lho guys, pitike ternyata ada di sini kandangnya mak ning kene lho. Oh, kene. Lho lah ndi dhuwit Halah, mbok go tuku apa? Mosok 5.000 langsung entek mbok go tuku apa? Kok saiki kok njaluk neh kok nyeput koyo Pisan salah ketinggal. Kalau kowe kayak pitik kae, Bam, dicekel gelem ora kowe? Salah ditinggal. Memang tak gimana? Lah ya 5.000 kok entek sandekan mbok go tuku apa? Oke. Situ silahno ganden. Ngekirno dhewe. Iya, iya ngorot ih. Rara, ya udah nak. Kucing paling. Oh, gak arai, Pak. Malah. Kucing kuwi kelakuane kucing kuwi. Oh, Mbah, semongko, Mbah. Endi mak ni, Mang? Iplek ae mak apa? Mbah. Mana sih kapan? Sakal. Ke alon-alon tanggo sore. Mana nek gendengi lho. Nek pakune ya. Loro. Ini gak kusuk.
Panas. Yang saya juga gue kayak ayo ngangring gitu, misal kayak ngundok. Kata sopo ya kata di sampean ini. Mbah. Ini kan sampean Iya. kata sopo. Iya, mak mbah. Marmutnya lo kayak kandang iki. Marmut. Iya. Kayak kandang kuwi. Iya. Eh? Dari kan kak? Hah? Guys, Ini kan saya lupa. Mae gewek iwak balur, guys. Tanggil lo wis dari. Jos. Tanggil sapa? Tok lho kuwi. Cekal dah kaki cemek. Nah. Wong kowe ora ada. Ini kaki PR lebokno dadi cekel lho. Darene, tak rene. Lo kayak jual telok kan? Kayak jual telok kan kok ono kok. Kandangi pitik babon sitok kok mbek anake loro wis jembar. Ini berarti manggone nisor kono ya. Wis gak tau. Marmut iki kayak ning ngene kurungan. Nek sore kan adem ya iki karena nek yamene yo. Aduh. Sakal njaluk kandang pitik. Kawat. Iya tunggu. Aku kayak sakit gini, takon sakit. Itu kayak tantok dulu, kayak terlalu pas biasa ini. Itu yang gue terlalu sore semuanya kok. Aku jelek gimana ya? Aduh panasnya ra umum. Panas guys. Kandang pitik, nggo pitik babon cok ae. Ngono samane ya, Mak. Ki
Kae beban pira, Mak? Ki coke iki sing polos. Kae lho sing keriting. Iki ya anake mau loro jadi akeh. Iki anake akeh 5. Lah sisi toke beban ndi? Oh, coke angkrem. Iki mau loro anake. Iki sing keriting ka lho, anake loro lho. Kuwi keriting. Lah sing angkrem ya keriting, Mak. Tapi ireng. Oh ya putih. Masih akeh sebenarnya. Iki mau loro tak ben ae. Yo lulut deh. Lulut. Iya apa, Mak? Anu kacang hijau. Sawo tandur. Mbok tanduri ngono kuwi kabeh. Oh, bedeke. Lah lawange engko piye lawange gak dikek kawat ngono. Kawat lawange. Lah nggo lawang, lah engko nek dilebokno rono gak usah berarti gak usah ngurungi ya, Mak. Asal dilebokno tok ngono. Wes tutupi kawat. Wis dadi guys nggo kalo babon cok tok kae lho. Semene dadi akeh ngendok. Kok nek ngendok gak digawekno nganu ya. Tarangan. Semene kok randu mek neh. Nek wis dadi agi kono gembrayah. Ya kok kene kae kandhane ra duwe pitik blas terus nggawa kok kene loro. Mbok gawakno loro kae babon-babon saiki sing keriting wis dadi agi anak-anake. Sing pinter sing keriting, sisi tok kemplo. Sing polos. Main. Ning ndi? Lho mbok leh. Ndak. Ngalah ning kene. Wah, malah tenang kowe. Ndek nek ning kene bebas yo. Iso metu anu, iso dolan. Nek kerangkeng kok ora iso metu. Engko tomate mbok pateni ya. Nopo nih matanya ora? Tinggi bukan aku ya. Ora ora tomate. Kuwi lho keriting. Iki mau loro anake kok diblakah lho. Keriting. Ana jenenge. Anake loro kuwi. Loro loro lho. Mate. Mati kok. Lah ireng gak babon-babon. Mangan. Lah make babone loro iki, angker ambek kae. Iki ambek duwe, kuwi duwe kemanggang-kemanggang ya, Mak. Duwe. Nah. Jago piring jagone dhewe. Lah kuwi kok lawange piye, Pak? Kawat. Kayak nutup karo terpal itu. Ya Pak. Untuk Nutup piye? Jajal. Lah pernah melayu. rumah. Iki kan lempitan iki. Kalau kok kono lho. Itu. Oh, tok. Oh, no. Yo ya. Ya Allah Gusti. Sore. Gur ngene tok, engko banjir apa ora? Mungkin nek udan. Aman ki malah. Apa enake lah, guys, kandang-kandang elek-elek lah. Sementing pitike aman. Pangan nyamuk. Jerone resik diresiki. Koyok kandang apa guys. Siji lah nek iso dadi gembraya leduke iki lho maune ya ora ndek pitik. Tak gawakno kok kene sak kepel-kepel dadi wakeh dadi gembraya kok. Pitike dadi akeh. Ya wis ngono guys wis selesai kandange. Sederhanalah sementing anu nyaman gak kudanan. Ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih banyak sing wis selalu support Mbak Deni, Mbak Isma ngek saran semangat masukan. Iki mangak ngerjani Pak Riko yo ngewekno gawean. Jajal budal pola delalah budal sakal, guys. Dan nek matan ndek keinginan ndek langsung perut budal ngono. Nding keinginan ngewekno wong ae sakal jare. Cuk men nyeluk bibitan korandu piring sing tau tak gawa. Wis ngono guys, Mbak Isma pamit. Terima kasih banyak sih selalu support ngek saran semangat masukan. Ape ndang mandi san bubuk istirahat. Wis capek rasane, wayahe leren iki.
Sepurane nek kelera-klerune tutur katane si salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras, panjang umur berkah barokah sampai meletoten. Apa ngumbah kathoke Pak Riko. Wis pamit becik titik Allah ketara dadi wong apik sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.